utawa ora iso melu marang jaman sing ya kuwi mau akeh perubahan iki bakal awake dhewe malah cilaka. Ngono, heeh. Mula aku kelawan kowe pinangka dadi seniman kuwi mau kudu bisa ngreksa diri, ngono. Sing diarani seniman sing iso ngreksa diri ki mau salah bawa tingkah laku muna kelawan muni tindak tanduk pansa kinarya dadi patuladan, ngono. Angel-angele wong kuwi mau golek gendera. Ning yen wis genderane dhuwur, kuwi mau angel-angele kuwi mau ora golek gendera ning nggone ngreksa marang benderane kuwi mau. Oh, ngono to. Heeh. Sarasura kolonan demak rete-rete tong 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 ngagem cara kuno to. Heeh. Lagon cara kuno iki teko saiki sing kepenak. Wah ngono. Heeh, mula ya kok pangandikane ngabahe mau pancen bener. Lagon kuno ki piyai-piyai do apane nak lagu saiki. Metu pisan ngono wae. Terus angel di andakne. Heeh. Kaya dening buta-buta kala solae lunca-lunca. Oh iya, lagon kuno. Heeh. Kae lu. Bah, sing naras. Oh, jadi yen to antarane lati karo pikiran-pikiran nyawiji iki iso blero ya? Iso. Rame-rame ngoyak cara mabur mula aduh. Anak Ayu Dewi tanggal 28 melu le. Elok. Yo, Waranggono 1 2 3 4. Ya, telu sik telu. Telu dhisik. Wiwit saka Wanda, ya. Terus Titis, terus Gendok Wiwi, ya. Lestari diaturake. Wah, ngono Lestari. Ngono kan kepenak. Ya. Ya, Lestari diaturake. Dimen Lestari. Ya. Dimen Lestari. Bagus Banpol, Dimen Lestari. Anggone ya kuwi mau mekarake marang budaya iki. Ya, yo diaturake. Yo. Ya. Khususan buat EO kita Mas Aldi. Ya. Lestari untuk Anda.